Sing nembang bajing loncat. Oke. Terus sing joget sinten? Oke. Nggih ta? Oke. Aku itu kok gage ae. Iya. Enak-enak, kuwatir gak enak. Wis. Ayo sak dadine, gak ngomong pelok ta. Kaya iso-iso. Wis Nduk, saiki ayo terus nglakoni wayang, Nduk. Ngono ya yo. Iya, mula awake dhewe duwe kewajiban ngibur masyarakat kene yo ngibur yo kenek, tapi ora kena diterus-terusake, kok nek terus-terusake malah kurang becik. Ayo Nduk, sowan menyang ngarsaning pendaramu wektu dina iki Nduk, ayo. Sonata
ngetan ngidul mulon candrane kadya ancak tinebah. Ancak besarane walang tinebah watang kaya walang kenek tebahing watang barising Purwadyabala. Glegir candraning kados sela berkiti, sela saraning watu berkiti semut kaya semut Prambatana, bobolan watu tanana kendhating perayaan sak dalan-dalan. Wekdal menika dinten Tikeng Purwadyabala golong-golong ngetan ngidul ngalor kaya gabaden interi. Tansaya dangu yen Cinandra sancak kaya jedolno Gapuralaya sap. Kacarita ingkang medal saking jawining dalem Madukanta wekdal menika dinten
Kumbayana dipun ajar dening Raden Antasena sakrali. Diajar kaya wangkene lho Antarja. Iya. Ana apa Dimas? Kok banjur ngajar dene Kanjeng Eyang? Wah. Lah iki sing ngurungno Kakang Gatotkaca Daup iki diurungno kaya ngopo? Lho. Lah yen kaya mangkono kekarepaning Kanjeng Eyang Pendhita Durna. Iya. Aja aku gak melok-melok. Aku cuma ngomong kondo nek Pancasuda, hitungan Pancasuda. Nanging jange dioleh noles Para Mandra Kumara. Aduh, kapok aku. Ayo. Sing enak wektu dine kae dibondo. Lho, lak lara aku kok dibondo ya apa? Ya adikku Dik, yen kaya mangkono wong tuwa kaya mangkene gak pantes dijarno. Aduh. Kon iya ngono kok iso angger plak-plak kae. Wong gerak kok ndase dijotos-jotos terus. Ayo. Mergo omonge sing ora bener iku omonge Pendhita Durna. Wis sing enak waktu dina diajar ya Kakang.
Mrebet lerek kala kesiku barang kenyeno orun kener pintong yo kaya kereta tinular yo kaya gul kereta brakel bawa gero-gero kadya panas pati mangsa jan oi wah Kanjeng Rama Penembahan Kumbayana Rama wonten menapa paduka mlajar-mlajar lole ya ngger anakku ngger Dentayaksa diajar dening Antasena sabab aku jange ndapna ya Lesmana Mandra Kumoreh Dewi Pregiwa Gatotkaca tak kongon ngurungno lho aku diajar dening Antasena Antarja mula wektu dina iki belanono aku ngger belanono nek wong tuwa ndase dikebal-balan karo arek nom-nomen iki wirang aku wirang tak kandhani wirang-wirang kados mekaten yo pun kuwatir wedal menika dinten wonten denton iki Wasesa Denta Sakti nderek sedaya sekabat saking pertapan Sukalima ya nger syukur jumutra mayu bagya kenging menapa kok boten beta para Kurawa nggawa Kurawa pirang-pirang bengi ya ngono gak iso menang musuh putra-putra Pandhawa kalah terus mulane saiki gak tak gawa bengi iki Kurawa gak perlu tak tokno karo putra Pandhawa gak urung kalah luwung sliramu nggih luwung sliramu enggal maju menyang palagan Antasena Antarja enggal rampung ana bab perkara iki nggih wah iki kados paten nyuwun pamit kula rampungane Rama yo kakak ya Pak Pujini ya monggo lho dadak nggo dukun barang ya ayo Dek pono kawan musuh pono kawan bendoro musuh bendoro Dek ganjik kon Dek lho apa wah gak maja sih ganjik ya
Aku dhisik ana satya ganteng tanpa cacat. Satya, sapa kang dadi namamu? Yen to durung mangerteni aku balik sapa kang dadi namamu, ditakoni gorong jawab. Dadak males takon begal bicara. Wis ana bebasan suleksa bandane tata basa. Sekethi bandane tata titi tak titik sapadha-padha. Seliramu ora basa marang aku senajan to aku ora bakal basa marang satriya. Kok menawa ana kasare rembug dadekake Pancakara Bandawalapati. Toto seliramu mati tak ongkek. Gulumu menungso mati aja nganti kelangan aran. Ladalah. Gedhe sujanane satriya ya. Yen to sliramu durung mangerteni aku saka Pertapan Sukalima anake muriting Sang Begawan Pendhita Durna. Mula aku sing diarani yaiku sekabat Denta Wasesa Oren. Denta Wasesa ya. Denta Wasesa. Mula wektu dina iki balik sapa kang dadi namamu? Yen to durung ngerteni aku, Raden Antarja. Raden Antarja Lindhu Segara. Lindhu Segara Bima Putra. Bima Putra, waduh. Wong situ jenenge sakmono kae. Iya. Mula wektu dina iki ana karep apa? Sliramu kok kudu ngadang lakune Wadyabala putra-putra Pandhawa. Ya. Sabab aku iki ora trima kelamun Kanjeng Rama Pendhita Durna ditandai dening Raden Antasena. Salah. Pendhita Durna iku duweni luput jahe gagalna dhaupe Raden Gatotkaca oleh Dewi Pergiwa. Mula wektu dina iki sliramu enggal bali aja nganti kon terusake goleki Raden Antarja. Iso tak golek ora bisa bang tak belani Kanjeng Rama Pendhita Durna. Ya, yen go mangkono tanding ngono Raden Antarja yen bisa nglangkai Raden Antarja cetha wektu dina iki bakal sliramu iso belani dening Pendhita Durna. Oh, ladalah. Antarja, aja nobaran. Apa ora kulak werta adol kapirowan? Wong setitik daya tapak palune pandhe sisane grento tedhas ing kikir tumbak laka-laka dibendel mesre. Yen to sliramu ora gelem nyimpang marga tak tebak dadamu, kelakon rontok jantungmu, glendang ragamu, ilang sukmamu, rondo bojomu tak wayone, bojomu keparat. Para tangan ya. Ponokawan bendara musuh bendara lho. Ngene iki wis kadung adoh mas barang wani wak sawangane. Ayo Dek. Pilih ana balung sing gembuk, kulit sing metel Dek. Oh. Riko iki gak bapakne Kramat Darum. Ya aku bapakne Kramat Darum, bojone sinden rek. Lho. Bojone sinden ya. Ya, as. Oren. Aduh. Hongkong.
bojo lebaran wani temen karo aku apamu sing tak wedeni bagus sing hati-hati tak cocok woi dayamu bakal tak ayoni Antarja. Ayo tanding ngono. Oh. Ash. Hup. Hey. Ponokawan edan ana wong pendara kalah dadak dikeploki ngalor ngidul. Kepinteren paman. Nggih yen pemanggi kula dodo perange kalah tapi nek menang keploke ecoe. Lho, lah kok ngono sawangane mungsuh niku ditingali mungsuh niku wadyabala. Wadyabalane saka pertapan saka limo akeh mergo keploke kerep ngono kek lho nggih nawa masih kula keplok-keplok tok ngeten mawon pun menesuk bayaran dhewe ya lho ngono pamen lho nggih napa sawangane cek mungsuh niku nggare disawang mungsuh niku dadine sawangane niku mungsuhe akeh ngoten lah dalah kaya mangkono paman lho nggih mula yen kaya mangkono ki mundur tak sumbaran lho
Wong kalah dadak sumbar. Medano nek menang lak yo luncak-luncak ngono ya wae. Meneng. Pinter apa no kawan gano bendoro. Lho, gano wong cilik sapa sing breman kok? Ya apa? Mundur. Tak sumbarane. Nggih. Si ha ha he. Antareja. Ayo tiba rebutan aku sakti ora keguru lanang ora suka kuat tunan sabuk di pangkat aku dewe nyoba tanyo bang parang ora ibadah sapi rokat tinggal bakal ayo keparat yo Antareja kaping pisan tak sepuro kaping pindho kala metu kaping telurat pengadilan tuna juket kecandang kepleno bumi melayang jiwamu parat Antareja, aja nomah. Aja dikira aku mundur dudu wong. Ya, senajan aku hukum aku ora bakal mundur musuh sira. Bagus. As. Antareja aja dikira tinggal gelanggang tolong playu dudu wewone yen kurang percaya dalangan basane Denta Wasesa
mangke nek kon narani kalanai saiki cacan. Cacan. Aja dikira aku mundur, dudu wong-wongane. Sing hati-hati. Ya. Os. Wah, dalah. Wah, tambah sehat. Sing hati-hati. Yo. Hop. Hey. Hey. Jekal. Hey. Hey. Sapa iki? Raden Antarja. Wah. Balik sapa kang dadi namamu? Dento Sakti. Dento Sakti. Ya. Ya. Wani karo apamu sing kaweden. Bagus. Sing hati-hati. Hop. Wah. Wah. Kabeh padha kemplayu dede. Wah, iki Dentoh Yaksa sing maju menang glagating putra-putra Pandhawa.
yen ora gelem nyimpang marga tak kekek syong mati gak ngerti jawane. Hati-hati. Ketebok basa mendur-mendur pring kanthil buntute naga lawa-lawa nger Permadi Janaka kaya apa dalem Madukara dinggone peperangan putra-putra Pandhawa. Waduh nger kaya ngopo yen ora sliramu sing mutusi waduh kaya ngopo ora kelakon putus perkara iki nger enggal putus ana Permadi Janaka Arjuna.
mangku dhisik Raden Antasena. Iya paman, ana apa paman? Aja gawe kisrune ana dalem madu kandha. Lho, ora gawe kisru paman. Bukti nyata bana wujude. Ing kono gawe kisru wadyabala sing saka pertapan Sukalima padha kon kalana kabeh. Mula ora perlu akeh-akeh sing dirembug. Mula aku bakal titip marang wong tuamu. Titip apa paman? Iki Nawala Patra enggal aturna menyang ngarsaning Kanjeng Rama. Isine apa? Ora perlu takon isine mengko bakal weruh dhewe. Mula sliramu enggal nang Baliya menyang kepatihan Jodipati sing kaya mangkono. Wah, iya paman yen kaya mangene ndi tak gawane Nawala Patrane. Iya. Apa ngono? Wah, koyo anakku Antasena sing prapta ana Jodipati. Ya Rama, aku sing teka. Kaya ngapa pawartane? Sliramu tak utus menyang Madukara nyatakno dhaupe kakangmu Gatotkaca kaya ngapa pawartane. Weh, Rama, dhaupe Kakang Gatut iki akeh pepalang nanging aku digawani Nawala, digawani surat. Padane bocah cilik atik nganggo layang-layang. Ya, mula wektu dina iki enggal wacon. Yen kaya mangkono enggal tak wacane apa surasane Nawala Patra iki tak wacane cek enggal ngerti kaya mangkono.
Yo, Romo, mandeng kalem sapa. Mrene Kadut wektu dina iki aku bakal omong-omongan sliramu aja nganti ana mburi ngono enggal maju. Permati Janaka ora direstui kelamun sliramu daup karo Pregiwa. Mula cikne ora nyepet-nyepeti mata wektu dina iki Gadut minggato saka kene ora perlu awakmu ngrabi dening Dewi Pregiwa wektu dina iki enggal mangkato Gadut enggal mangkato. Kanjeng Rama ku duwe anak iku kaya ngopo? Oleh ngatur kok bandut kon minggat ya apa, Bapak? Ora perlu akeh-akeh sing dirembug. Nyatane Gatotkaca iku dudu wong sing bejo. Gak gelem tarak brata, mulane angger seneng arek wedok ora bisa kelakon. Permati Janaka ora setuju kelamun Gatotkaca ngrabi anake. Lho, masih ngono ya gak dikongkon minggat ngono Rama. Nek nganti dikongkon minggat umpamane Kakang Gatot iki terus ngono lampus diri ngebyur segara. Mati sing rugi sapa? Wah, mati ya wis ilang-ilangan anak situk. Lho. Kuwi aja kaya ngono. Kok ilang-ilangan anak situk ya ngopo? Mula wektu dina iki Kanjeng Rama kudu ngerti kelamun Kakang Gatotkaca iku wong susah. Ora disenengi arek wedok, ora disenengi karo mertuane. Lho, lah kok tambah dikongkon minggat iku ngopo? Rama. Nek ana lakon ana dalan ana apa-apa, sapa sing rugi Rama? Nek ngono awakmu iku belani karo Gatut. Belani karo Gatut. Duh, yo gak belani yo panane Rama. Nek ngono bener Gatotkaca awakmu iku sing belani. Mulane areke gak patek temen. Umpamane nglakoni apik iso bisa dadi bojone Pregiwa. Gatotkaca ora ana jayane kaya mangkono karo nek sing belani awakmu. Lho, ya aja ngono, aku iki dulure kok. Apa tah aku iki dikira belani Kakang Gatut kekeliruan sing kaya ngopo aku iki. Prasaku aku ya wis bener terus Rama.
Wis aja akeh-akeh sing drembug yen kaya mangkono luwih becike enggal gelek ana kakangmu Gatut ya yen kaya mangkono tak gelekane Rama yen kaya mangkono Rama. Ganjaran nira benjang pinangga wingking ganjaran nira benjang ana pinangga wingking yen kaya mangkono Kanjeng Rama wis ora seneng marang aku nyatane aku dikongkon minggat sing kaya mangkono oh iya pergiwa kaya mangkono sliramu jare tresna lahir tumurusing batin karo Gatotkaca nanging nyatane wektu dina iki jange dirabi dene Lesmana Mandraguna oh yen kaya mangkono pergiwa aku bakal lampus diri wektu dina iki pergiwa lu mati tega temen marang aku Dewi Pergiwa aku natap-natap ing gunung naik gununge padha jugruk dhewe-dhewe waduh lah yen kok mangkono wektu dina iki aku bakal sodok salira aku bakal mati
timbangane aku urip alung aku temekane pati lho mangkon dhisik kakang salira kok ngopo wis ora perlu akake sing dirembug adhiku Di Antasena pergi wis gak seneng marang le aja ngono Gusti wong atase gak disenengi arek wedok sitok kok iso donya iki gak sak godhong jati lho sak godhong kelor Di sak godhong kelor yo sak godhong kelor liru sak godhong jati ya wah, Kakang Gandut. Lah wong atase ditolak wong wedok situ pergiwa. Sing diarani pergiwa iku ayune manggon ana endi Kok oleh mbelani kaya ngene sampe kepengin mati-mati kaya ngopo Kakang Gandut. Wis aku ora bisa ngarani Yayi. Tresnaku karo pergiwa. Lho wong wedok iku akeh nggo ndi-ndi ku wong wedok tok. Tanggapan kono ya metu arek wedok, manggo kono ya metu arek wedok. Lah kok sampe direwangi ngene. Kok piye? Kakang Gadut, Kakang Gadut. Mulane ta metu-metu cek ero wong wedok kono-kono. Nggo omahe. Lah lek pergi wong tak kira yo bener ayu tapi yo sik ana ayuan maneh. Persaku yo ayu Vivi persaku. Wah. Bener arek cilik Vivi tapi ayu arek. Iya ya. Aku ora bisa ngarani kepara pergi wong ayu lan elek. Mergane aku iki wong tresno iku masih elek kaya prasaku ya ayu lho iku apa mulane tapi awakmu gak tau ditolak arek wedok lho aku ditolak arek wedok wis bolak-balik aku ditolak arek wedok tapi yo gak sampai kudu mati-mati ngono wong arek wedok kono-kono gak kurang arek wedok kok diulangi kudu mati ya wis aku tuh nimbane urip alung mati aku adikku Di Antasena mangko dhisik ana apa iki kok banjur mangkon maksude ana perkara apa Nger Antasena wah
Wong rabi urung enak kudu mati. Wong gak kurang arek wedok. Tak kandhani donya iku sak godhong jati. Kliru sak godhong jati. Wah. Katut. Wonten sabte ingkang kadhawuh. Lah wong ditulak arek wedok kok kepengin mati kaya ngopo Apa tak pergi wotok sing wedok? Wong gak kurang arek wedok kok tak kandhani. Lah wong ditolak pergi wae liyane pergi wae iki sik akeh. Sing kon bimbangi apa pergi wae iku Kula mboten saged mastani. Gak iso ngarani. Mboten. Alung kula pejah mawon nek mboten dhaup kalian Dewi Pergiwa. Ya aja ngono ta. Kok dientengno pati. Awakmu ngerti bojoku telu. Bojoku telu iku kabeh ku colongan kabeh kon tak kandhani. Kabeh iku olehku nyolong tak kandhani. Wong wedok saiki nek gak dicolong kesuwen. Turu nggo baling nek terus tak colong meneh wis aduh. Tahu aku mincak PT Anggrem barang ya wis tahu. Ngoten. Ngono kok diomongno. Ngono kok diomongno ya. Loh. Nanging nyatane bener bojoku telu tapi kabeh ku colongan kon tak kandhani. Ngarepis tak kandhakno. Gatut kanca wonten sabte kadhawuh. Nanggone Pergiwa ditakoni. Abot Gatut kanca apa abot wong tuwa? Nek abot wong tuwa ya Bapak Pergiwa dirabekno oleh Lesmana Mandrakumara. Tapi nek abot karo Gatut kanca enggal wektu dina iki colongen aku sing nilani. Ladalah yen kados pangayun pamit. Enggal colongen ya.
jarene tresno karo aku donya akhirat nang nyatane pirang-pirang wulan kok gak sambang nyang dal madu gondo madukara kene. Lah yo Kakang Gatut ngono kok ngandakno tresno jarene. Ora perlu akeh sing dirembug. Senajan dinaya kaya ngopo seliramu jange dirapikno oleh Lesmana Mandra Kumara. Tobat. Sing kebaru Kakang Gatut Kaca. Kandha jarene tresno kok ora rene blas, ora sambang blas. Ya apa? Ngono kok ngandakno tresno. Wong tresno iku gak metu sedina ngene tingkahe gak karu-karuan. Lah kok sampai pirang-pirang wulan gak ono sambang. Ngono kok jare tresno. Wis, ora perlu akeh-akeh sing dirembug. Nyatane sliramu jange rabi kaya mangkono. Wong aku iki durung durung ngerti yen to aku jange dianane Lesmana Mandra Kumara. Bukti nyata bondo wujute. Wektu dina iki sliramu wis jange dirapekno mergo ketemune apik. Ketemu 17. Jarene 17 iku kura ngono tak kandhani. Tobat. Tibane kok ana sing dirembug 17 kok kura. Nyatane jare Pendhita Durna kaya mangkono temune apik mergo temu 17. Lesmana Mandra Kumara 16 awakmu 11. Temu 17. Lah yen kaya mangkono sliramu ku cetha olehmu tresna karo aku iku mung ngomong tresna nyatane ora ana. Tobat. Kakang Gatut, aku ki tresna temen lahir tumur sing batin. Apa sing dijaluk bareng kal tak kekno. Lho. Temenan ta iki. Lho. Wong pergi wae iki wong temen lho Kakang Gatut. Yen to Kakang Gatut tresna karo aku tresna lahir tumur sing batin. Senajan duweku apa ae nek dijaluk ya tak kekno. Tibane kok niki kaya Vivi dadanan. Mbuene apa dikekno ae. Wong ngarane wong tresna lho Kang Mas Gatut Kaca. Waduh. Lah yen kok mangkono aku takon pipimu kok ana potene iki apa pipi? Kok putih? Tobat. Arane wong wedok iki ya dikeki wedak. Wong wedok ne pipine putih ana wedake. Lho. Lah perlune apa kok dikeki wedak barang. Tobat ya mbok menawa jagani ini sampean niku ngambung aku lho. Waduh. Umpamane aku ngambung awakmu oleh. Tobat. Wong jange bojone kok gak oleh apa. Wong jange bojone ya teko tak kekno ae. Sedina ngambung ping 50 ya babang. Pupuk gak ana wong. Aku kok kepengin ngambung aku. Tobat. Ya Kakang Mas Gatut Kaca. Senajan dinaya kaya ngopo ya bakal tak kekno ae wong pipi ngene ae kok apik ana putih-putihne. Nggone pinggir mata kok atik ana abang-abange ngene. Apa manene awakmu gelungan ngene. Waduh. Wis temenan. Tobat. Yo tak cacak yo. Tak ambunge. Tobat. Yo. Pupuk gak ana wong. Lho, gak ana wong. Yo nang kebat pupuk gak ana wong ngene iki. Wah. Tobat. Wong ngambung kok disedot ditemplekno tok iki apa? Lho. Lah carane ngambung iku ya ditemplekno lah terus disedot serop ngono. Kok iso ditemplekno tok dijarno ya apa? Iya.
Sik tak cacaki maneh. Tobat kok digietno ae apa? Wah. Tibane yo enak temen pipimu iku. Waduh. Atik ana putene nang pinggir mata, atik ana abang-abange. Oh. Waduh. Tobat. Lah. Sing diarani awakmu lak yo tresno temen karo aku. Yo ngene iki sing diarani tresno. Masih diambung yo gelem ae. Mergo aku tresno. Lho. Oh. Lho sik. Apa maneh? Lah dodomu kok abu ngono kok apa? Kok abu? Tobat. Kang Mas Gatut. Ambakno wong lanang gak ngerti blas ya apa rerek. Nek wong wedok atik dodone abu iki jenenge payudara. Apa? Payudara. Payudara iku apa kok kurang terang aku. Payudara iku ya susu lho Kang Mas. Wah. Mulane tak kira abu ya apa. Kok sakmono gedene lak ngono. Tobat. Waduh. Ya ora. Ya wis nek ngono aku tak nek ngono wis tak bangkat ae rek. Lih, pergi wo. Lah yen kon tresno karo aku wae wektu dine kayu melok aku yen kaya mangkono pergi wo. Tobat ya Mas. Tak lembono Kanjeng. Benjang ono anjing. Siniget minangka gempalaning kandha Cinarita boten nyariosaken Gatotkaca ingkang kanthi beto Dewi Pergiwa kacarita ngucapaken ingkang wonten jurang Gembala Prabu Surateleng Wedal menika dinuwicaken kalih Daga Teja mantu. Gok maju gok. Wah, nggih Kiai.
Moro biang moro biung nang gunung ngunduh kentang oleh sarung inggih jeung Kiai Dogok lan Bilung nggih nggih non wonten napa juragane wah apa sebabe tak timbali kok ngerti ana sing bakal tak rembug wah nggih kok dongaren kula niki diceluk wong kula niki bagian wonten wingking kok diceluk mengarep kula niki ya wis ana gawene lho Kang wis ngerti enten napa Ndoro aku takon gok Riko tau kebimbang wong wedok wow kula niki pun bolak-balik di nggih menika ditolak wong wedok niku pun bolak-balik kula niku. Wah, napa malih kula ditolak sinden niku tambah, wo. Mboten karu-karuan hitungane kula. Nanging wong tresno terus ditolak kaya ngopo? Nggih, rasane tenati niku nggih mboten trima koyoke. Tapi yen napa wong mboten purun niku mboten trima sajake tenati niku. Wah. Sing rika bimbangi biyen areke ayu ta elek? Wah. Nek niku kula mboten saged ngarani. Oleh kula ngarani ayu mergo kula tresna, prasa kula nggih elek ngoten prasa kula. Loh, saking tresnane dadine prasa kula nggih ayu prasa kula niku. Wah. Dadine kula niki nggih ya napa lah. Napa sampean tahu kebimbang wong wedok? Waduh kok. Aku iki koyok-koyoke waktu iki kebimbang wong wedok mergo prasaku teko ana negara Jurang Gumbala kene. Ana Jurang Gumbala kene prasaku ketekanan wong wedok sing ayune 7 ayu. Dibandingno arek wedok sing diapurani kaya ngene-ngene iki wis gak ana apa-apane. Ayune waduh kok sing diarani jenenge lah sinten jenenge sinten Dewi Pergiwo. Loh. Nek niku ya jelas ayu wong babonane apik biyen. Babonane apik dadine anake ya mesti apik. Wah. Lah lajeng dos pundi? Prasaku turu ana negara Jurang Gumbala kene kok. Turu bebarengan karo aku. Oh, tapi lak ngipi. Tapi yo ngipi, Gok, tapi yo ayune ora jejamak, Gok. Bangkeane gitar, Gok. Alise nanggal sepisan, rambute kriting. Jerijine mocuk ri kontakane. Mripate damar kanginan. Iso kepiur-kepiur ngono. Alise waduh alise cilik nyelirit kaya nanggal sepisan ngono. Wadah. Kok apakno wong tresna. Sembarange ayu kok. Waduh. Bokong-bokongane iki apik kok. Waduh. Wah. Lah sampean biyen tak rabeno oleh tanggoku ayu gak gelem kok. Loh, ayu temen ta kok? Lho, sampean niku napa? Wayune mboten karu-karuan tangga kula niku. Wah, iya kok. Lah yen kaya mangkono tak rabine aku gelem kok. Tapi areke sakniki pun mati niku. Mati kok lho. Nggih, pun mati wong tak tahan sampean bon purun. Wah, kok ya.
Lho, ya Kang. Pendaramu koyoke gandrung karo wong wedok. Anake Ndara Permadi Janaka. Pergiwa jenenge. Wah, ngono ya Kak. Iya. Tobat. Lho wong pancen wong tresna iku kedangan gunung pitu nek wong tresna tetep ketok ae lho. Lho, padane awakmu gak tau kebimbang arek wedok. Wah, wis kegeleken Kang aku Kang. Kebimbang arek wedok iki. Wah, iya. Ndara karsa paduka Ndara kados pundi? Mangkene kok. Aku duwe gagasan kudu yaiku ngelamar Dewi Pergiwa. Nek nganti wis dirabi wong kelakon aku ngrapal aji penglimunan bakal tak colonggok wektu dina iki tunggu nono negara kene tak budal menyang dalem Mandukoto. Oke. Raden Gatotkaca wani nyidra anakku Dewi Pergiwa. Oh Gatotkaca, yen kau mangkono seleramu ora becik marang aku, kelakon bakal tak goleki ketemu, bakal kelakon tak pateni seliramu Gatotkaca. Waduh, mangko dhisik ya. Adikku di Permadi Janaka nopo ya.
Mangko dhisik adikku di Bratasena. Wah. Jelideg Kresna kakangku. Kok banjur Permadi Janaka adikaipe dincepno nok bumi kaya ngopo kok sampe tutuk dodo? Bah, kaya wis adikku Permadi Janaka. Dadi wong tuwa cangkeme mencela-mencele. Jari pisanan karo aku, nae nyatane jange diolehno anake Prabu Suyudana. Lesmana Mandragumara. Mangko dhisik Permadi nuwun inggih Koko Prabu. Kok banjur anakmu jae kon rabekno oleh Lesmana Mandragumara apa nyareki kelamun garwane Prabu Duryudana iki gendakamu kaya mangkono? Duh, mboten Kang Mas. Nyatane Dewi Banowati gendakamu kat biyen nganti saiki kok malah jange besanan. Cikne seneng sliramu musuh bojone Prabu Duryudana ngono ta, Permadi? Nuwun mboten Kang Mas. Yen kaya mangkono sliramu kudu njaluk pangapura marang Bratasena. Nuwun inggih Kang Mas. Ngapunten ingkang rayi Kang luput. Kak Suti aku. Kak Suti njaluk aku sepuro. Lho mangko dhisik. Wong iku nek wis njaluk pangapura, sliramu kudu nyepuro adikku Di. Kak, aku ora bakal nyepuro mergo selagine burung direstui anakku oleh anake ora bakal kelakon aku nyepuro dene Permadi Janaka. Dulur nanging gak kenek disakno dene dulur. Aja kaya mangkono. Permadi, sliramu setuju apa ndak kelamun anakmu dirabi dene Gatotkaca? Nuwun inggih Kang Mas, kula menika badhe ngrestoni. Inggih kula dhawuhaken dening Raden Gatotkaca. Jagat nyeksani sakit. Bratasena. Wah. Jelideg Kresna kakangku yo kaya ngopo? Sarene adimu Permadi Janaka wis setuju kelamun Gatotkaca dhaup dening yaiku Kang Putra Pregiwa wektu dina iki wis disekani jagat saisine. Yo, yen kaya mangkono wektu dina iki Gatotkaca kudu dhaup karo Pregiwa. Mangko dhisik, Ger. Gatotkaca kaya ngapa enggal maju, Ger?
ngojeng kokelawa gumuru ing jalmomong sawayang sinar ngono ngojeng kokelawa Gandut kanca wonten cabde kang adawa ya sarene sliramu bisa nggawa yaiku pergiwa sliramu bakal didhawuhna disikseni bumi saisine kelamun Gandut kanca iki bakal dhawuh karo pergiwa kaya mangkono wah iya syukur jumundru mayu bagian kaya mangkono kocap kacarita ing kono Prabu Surateleng saking Gumbala ya saking jurang Gumbala saknalika ngungkuli ana ing dalem Jodipati nyumurupi yen to pergiwa menika sampun kadhawuh dening Raden Gatotkaca sanalika Prabu Surateleng badhe nyidra Dewi Pergiwa kula dalah. Wah. Gatotkaca dadak ngrabi. Dewi Pergiwa woh ya. Gatut gak ngerti kelakuan aku. Kenapa cipeng limunan. Yen kaya mangkono bojomu kelakon bakal tak colong Gatotkaca. Gatotkaca wonten sabda ing adawuh wong bojo dicolong wong gak ngerti kaya ngopo ngger Gatotkaca bojomu iki digawa maling ladal kono ngger Gatotkaca Anjana Baran kaparat tak rabine Pergiwa yen bisa nglangkai bathahe Gatotkaca kenek kon gowo keparat tak jaluk yen iso nglangkai bathahe Gatotkaca gawa-gawon
Pergiwa kurang ajar. Ash. Ayo tadi ngono. Ho. Yana kumpuling para Pandhawa enjang ngono. Oh yes. Mengko dhisik ngger Gatotkaca wonten sabde ingkang dawuh. Bojomu wis bisa ketemu. Inggih. Menika wau aratu saking Jurang Kumpolo. Prabu Surateleng bangsul dhateng negarane. Ya, ora dadi boyo pangapa iki arane pepalangmu Gatotkaca anggone dhaup oleh yaiku Dewi Pergiwa kaya mangkono. Wah. Jelitheng Kresna kakangku. Yo, adikku di Bratasena. Wah, sarene iki Gatotkaca wis dhaup oleh anake Permati Janaka, mula ayo dibahagiakno wektu dina iki ana ing yaiku Jodipati kene. Ya, Di, ora dadi boyo pangapa yen kaya mangkono. Mula wektu dina iki sarene Gatotkaca wis sida dhaup marang yaku Dewi Pergiwa. Iki raharjaning ana keputren yaiku Madukara ya ana dalem yaiku Jodipati. Kabeh-kabeh wis padha raja. Nganteni sumrambah
ana yaiku putune Pak Ji sing kaya mangkono sekali merdeka tetep merdeka nir sambikala sak laminyo